Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sugeng enjing para siswa. Mugi-mugi kawontenanipun sae sedanten nggih. Saderengipun Pak Arif badhe nglajengaken materi pepanggihan dinten menika. Pak Arif badhe mangertosi sinten ingkang boten mlebet wonten ing dinten menika. Nggih, mlebet sedanten nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Wonten ing dinten menika Pak Arif badhe ngandharaken materi babagan menyimak cerita Ramayana lahire Raden Rama Wijaya. Materi menika mangke kaitanipun kalih cerita Ramayana nggih menika kapan to lahire Raden Ramayana menika, sinten ibuipun, sinten bapakipun. Ngoten nggih. Nah, capaian pembelajaranipun peserta didik mampu menganalisis dan mengevaluasi informasi berupa gagasan, pikiran, perasaan, pandangan, arahan atau pesan yang akurat dari teks sastra, misalnya tembang mocopat, parikan, wangsalan, cangkriman, dongeng, monolog, geguritan, cerita pendek, cerita rakyat, cerita wayang epos Ramayana atau lainnya dalam bentuk audiovisual dan aural. Dari capaian pembelajaran tersebut, kita bisa mengambil istilahnya itu tujuan pembelajaran. Yang pertama yang akan kita pelajari adalah peserta didik mampu mengartikan kata-kata yang sulit di dalam teks cerita wayang Ramayana. Nangka kalih peserta didik mampu menjawab pertanyaan tentang isi teks cerita wayang Ramayana. Tujuan pembelajaran ingkang ketiga, peserta didik mampu membacakan ringkasan cerita teks wayang Ramayana. Salajengipun materi babagan cerita Ramayana menika kajupuk saka epos Mahabharata lan Ramayana. Epos Ramayana sing kaanggit dening Empu Walmiki iku paragane kang penting, yaiku Raden Rama Wijaya. Raden Rama Wijaya putra Prabu Dasarata ing Ayodya. Prabu Dasarata garwane 3 cacahe. Dewi Sukosalya, Dewi Kakayi, lan Dewi Sumitra. Dewi Sukosalya nurunake putra Raden Rama Wijaya. Dewi Kakayi nurunake Raden Barata. Dene Dewi Sumitra nurunake Raden Lesmana Widagda lan Raden Satrugna. Nah, dugi semanten sampun sami paham sedanten nggih materi kedhik menika nggih. Menika awalanipun cerita Ramayana mekaten. Lajeng saking materi wonten ing inggil menika saged dipun jlentrehake malih nggih menika lahire Raden Rama Wijaya. Kapan to lahire Raden Rama Wijaya? Sinten ramanipun? Sinten bapakipun? Lah menika ing ngandhap menika badhe dipun andharaken. Prabu Dasarata raja ing negara Ayodya kang kagungan garwa cacah 3, yaiku Dewi Kosalya, Dewi Kekayi lan Dewi Sumitra. Nanging nganti suwe garwa 3 kasebut durung peputra. Prabu Dasarata banjur nyanyuwun marang dewa. Ora let suwe garwa cacah 3 kasebut padha nggerbini.
Dewi Kosalya nglairaké putra kakung banjur kaparingan nama Rama. Dewi Kekayi uga nglairaké putra kakung kaparingan nama Barata. Dewi Sumitra nglairaké putra kembar diparingi nama Laksmana lan Satrugna. Lajeng putra cacah 4 kagulawentah kanthi kebak tresna asih. Saben dina diparingi ngèlmu lan seserepan. Utamane babagan tresna asih mring sesama uga marang sakabehing titah. Nangenaké manembah marang Gusti kang kuwasa, duweni sipat satriya sarta gladhen kanugrahan. Anggone necep kawruh kang maneka rupa kasebut dipasrahaké marang Resi Wasista. Bocah 4 ngancik jaka lan dewasa, kabeh duweni kawasisan lan kalantipan. Nanging Rama katon kang paling pinunjul tinimbang sedulur telu liyane. Rama satriya bagus gagah merbawani, unggul babagan manah kang titis tanpa sisip. Ya saka kawasisane kasebut, Resi Wiswamitra njaluk tulung marang Rama supaya nyingkiraké para Danawa kang reridu ing pertapane. Sanajan Prabu Dasarata wis sumelang marang keslametane, nanging kanyata bisa mungkasi gawe. Para Danawa bisa disingkirake. Sasirnane para Danawa, Rama kang nama jangkepé Rama Wijaya uga jejuluk Rama Ragawa, Rama Candra, Rama Badra, Rama Dewa lan Raguputra iku diprayogakaké supaya menyang negara Mantili Dirja. Prabu Janaka nata negara kasebut kagungan putri kang sulistya ing warna. Akeh para satriya kang kepengin garwa, nanging kabeh katampik. Sinta gelem kagarwa sauger ana sing bisa ngangkat lan mentang gendhewa pusakaning praja. Titisaning Dewa Wisnu iku supaya melu mupu sayembara amrih bisa dhaup karo Dewi Sinta. Bener, gendhewa kaangkat lan kapentang dening Ayodya putra. Usanane Rama kelakon garwa Sinta. Sasirnane para Danawa, Rama kang nama jangkepé Rama Wijaya uga jejuluk Rama Ragawa, Rama Candra, Rama Badra, Rama Dewa lan Raguputra iku diprayogakaké supaya menyang negara Mantili Dirja. Prabu Janaka nata negara kasebut kagungan putri kang sulistya ing warna. Akeh para satriya kang kepengin garwa, nanging kabeh katampik. Sinta gelem kagarwa, sauger ana sing bisa ngangkat lan mentang gendhewa pusakaning praja. Titasaning Dewa Wisnu supaya melu mupu sayembara amrih bisa dhaup karo Dewi Sinta. Bener, gendhewa kaangkat lan kapentang dening Ayodya putra. Usanane Rama kelakon garwa Sinta. Sawisé garwa Sinta, Rama sinengkake ing ngalor ngganteni Prabu Dasarata madheg raja ing Ayodya. Prabu Dasarata lali marang janjine menawa Dewi Kekayi peputra kakung bakal didadekake raja. Mula nalika Rama winisuda dadi raja, Dewi Kekayi banjur nutuh lan ngundat-undat janji kasebut sebat nyata peputra kakung nama Barata. Ringkesing cerita, Barata didadekke raja ngganteni Rama. Ora tekan semono, Rama lan Sinta ora kena manggon ana jroning karaton Ayodya. Mula sawisé Barata diwinisuda, Rama lan Sinta budal ndherekake adhine Laksmana.
Nah, semanten kala wau cerita babakan laire Raden Rama Wijaya. Saking cerita ingkang sampun dipun andharaken, praonten tembung-tembung ingkang kedah dipun mangertosi utawi kedah dipun pahami, utawi sinebut tembung kang angel. Ingkang sepisan kagungan tegesipun duwe, garwa tegesipun bojo, peputra duwe anak, nyanyuwun ndonga, garbini bobot, merbawani duwe daya wibawa, babakan bab utawa ngenani, titis pas karo sing disasar, sisip kliwat, kewasisan, kepinteran utawa ketrampilan. Mekaten ingkang saged kula andharaken babagan materi nyimak cerita wayang Ramayana laire Raden Ramayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.